wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna warisya fatrun sirinda hasubah khusin daru sesarim binatim nabin sumer harusnya khusin daru semuhammad bin umar tajami al-hutan wajami wa sayyikhin al-hutin al-fatiha al-fatiha bismillahirrahmanirrahim. Amalaukana anak pun lamun ono sopo sopo adamiyun falau tawalada adamiyun bainamuguladin zakaron kana unsani adamiyun iku ala suratil kalbi ngatasi rupane kalep maal akli serta nendueni akal wanutkilan bisa ngucap fahuwa mongkau tawi adamiyun iku najisun najis alal mu'tamati miturut ingatasi kol mu'tamat walahulan iku kedwe adamiyun hukmul mughalladi utawi hukume najis mughallado fisa iri agamihi ing dalam sekarine piro-piro hukume adamiyun wakadalan iku kaya mengkono-mengkono najisun waladul waladi utawi anake anak lianahu karena teman setuhune waladul walad iku far'un anak bilwasitoti kelawan lantaran kola dawu sopa ibnu qasimin inahu teman setuhune adamiyun iku layu kalafu ora den perti-perti sopa adamiyun hina izin ing dalam arikalane ala suratil kalbi mal akli wan nutki wa inda kalama senajan to guneman sopa adamiyun wa mayazalan tamyis sopa adamiyun wa balagolan balik sopa adamiyun idda tabulugil adamiyi ing dalam itungani balike anak adam wa kadalan kaya mengkono-mengkono layu kalafu laukana lamun ta'ono sopa adamiyun iku ala suratil adamiye ingata serupone anak adam wa tawalla dalan metu sopa adamiyun bainal mughallado ini ing dalam antara ini hayawan loro kang najis mughallado liana surata krono teman setuhne rupo iku latu fitu ora awe faedah apa surahu ing adamiyun at-taharata ing suci hina izin ing dalam arikalane tawallada baina mughalladu ini liduk fiha krono apesi surah kena krono apesi surah para jisun mongko utawi adamiyun iku najis ittifakon kelawan sepakate ulama kola dewa sopa alkal yubiyu wa iza kanalan ing dalem narikane ono sopa adamiyun iku yantiku bisa ngucap sopa adamiyun wa yafhamulan bisa faham sopa adamiyun fal kiasu mongko utawi kias iku at taklifu keno taklif lianna manatohu krono teman setuhu nenggon kumantunge taklif iku al aklu akal wa amma maitatulan anapun utawi mayite adamiyun iku fahiyah mongko utai maitatuhu iku najisatun kang najis naturun krono ningali li aslaihi maring wong tua lorone adamiyun walau tawala jalan lamun toh
metu baina mugolladin ing dalam antarané hayawan kang najis mugollad wa hayawan den lan hayawan go akhoro kang weneh goi sapa goiru Adam yen liyane anak Adam fahuwa mongko utawi goiru Adam yen iku najisun najis makfuun kang den makfu apa anu saking najisun ittifaqin kelawan sepakate ulama wa amal mutawallidun anapun utawi anak kang lahir bainal baina adamiyaini ing dalem antarane anak Adam loro fa huwa mongko utawi mutawallid iku tahirun kang suci ittifaqon kelawan sepakate ulama walau kana senajan to ana sapa mutawallid iku ala suratil kalbi ing atase rupane kalb fa iza kana mongko ing dalem nalikane ana sapa mutawallid iku yantiku bisa ngucap sapa mutawallid wa yaqilulan duweni akal sapa mutawallid faqala mongko dawuh sapa dhum setengah ulama yukallafu den perdi-perdi sapa mutawallid li anamana to taklifi krana temen setuhune nggon gumantunge taklif iku al aklu akal wa huwa hale utawi aklu iku maujudun kang den temu fihi ing dalam mutawallid wa kazalan iku kaya mengkono-mengkono yukallafu al mutawallidu utawi anak kang lahir baina syaitaini ing dalem antarane wedhus loro wa huwa utai mutawallid iku ala suratil adami ing atase rupane anak Adam iza kana ing dalem nalikane ana sapa mutawallid iku yantiku bisa ngucap sapa mutawallid wa yaqilulan duweni akal sapa mutawallid wa huwa saman tambahi hal wa huwa hale utawi ala suratil adami wa yajuzulan watan apa zabhuhu beleh mutawallid wa akluhulan mangan mutawallid wa insoro senajan to dadi sapa mutawallid iku khatiban tukang khutbah wa imaman lan imam wali jalan krono mengkono mengkono ya juzu zabhuhu wa akluhu ilah kila den ucapake lana maring kita apa khotibun utawi tukang khutbah iku yuzbahu kena den beleh sapa khotib wa yukalulan kena den pangan sapa khotib mas'alatun ay hadhi mas'alatun lawir tato alamun to nyusu lamun to nyusu sopo opo jadiyun opo jadiyun jadiyun cempe cempe anak wedus wahua utawi jadiyun iku azakaru hayawan lanang min auladil ma'zi saking piro piro anak e wedus kacang nyusu kalbatan ing kalep wadon au khinzirotan utawa ing khinzir wadon fanabatan nuli cukul opolah muhu daginge jadiyun ala labaniha ing atase pewane kalbah au khinziro aita robba tegese mundak gedhe opo jadiyun wasamina lan mundak lemu lan mundak lemu opo jadiyun minhu saking labaniha lam yanjus mongko ora najis apa jadiyun alal asohi miturut ing atase kol asoh faidatun ay hadhi faidatun nah kola nukil sapa ba'du setengah ulama anakul al-kilabi ing teman setuhune sekabiani piro-piro kalep iku najisatun kang najis ila kalba ahlil kahfi angin kalepi ahlul kahfi ashabul kahfi fa innahu mangko teman setuhune kalba ahlil kahfi iku tahirun kang suci wa yadkhululan manjing apa kalba ahlil kahfi al jannata ing swarga
Suma tuqifa nuliden kandhegake apa fi makna taharatihi ing dalam makna ne sucine kalba ahlil kahfi. Hal aujada ana ta maujudake hu ing kalba ahlil kahfi sapa Allah Gusti Allah Taala tahiron halikang suci. Ausalaba utawan dedel dedel sapa Gusti Allahu ing kalba ahlil kahfi ausofan najasati ing piro-piro sifate najis. Fakola mongko dawuh sapa al-bajuri al-watahir utawi kaul kang pertelo iku asani kaul kang kaping pindho. Wal mukhaffafatu tai mukhaffafah iku baulu sobiyi uyuwe bucah cilik. Duna sobiyati ora bucah wadon cilik. Wal khunsalan bobo purus alazilam yat'am kang durung mangan sopo sobi bifati awalihi kelawan fathai huruf awale yat'am wasalisihi lan huruf kaping telune yat'am. Ailam yakul tegese durung mangan sapa sobi walam yasrob lan durung minum sapa sobi wayar labani ing sak liyane puan. Ayilita godi tegese krana ngalap panganan. Wala farqolan ora ana beda iku maujud baina labani umihi ing dalem antarane puane ibuke sobi wa wayri halan liyane umihi. Wala baina labani lan ora antarane laban puan atau hiri kang suci wan najis lan kang najis. Walau min mugholatin senajan to saking hayawan kang najis mugholato. Wa in wajaba senajan to wajib opo tasbi'u famihi ngaping pituni masuh ngaping pituni masuh cangkeme sobi minhu saking mugholatin. Kala dawuh sapa Asyar Kawi minalabani iku setengah saking pohon aljubnu utawi keju keju wazubdulan mentego lan mentego bidomizayi kelawan domaiza bahwa utawi zubdu iku ma perkara yustahroju kang amrih dento akeo poma bil mahdi kelawan murni. Ayil kholisu tegese kang murni min labanil bakori saking pawane sapi wal guna milan wedus wal kistotulan lemae susu lan lemae susu sawaun iku podo kanat utawi yento ono po kisto iku kisto ta umbihi lemak susune ibu esopi amla utawa ora. Wadah kholalan manjing fihi ing dalam laban aidon halimale opo al khosiru endepane endepan opo al khosiru endepane susu bil musallasati kelawan sak kang den titik telu ayil kho ayil hamidu tegese puan kang kecut puan kang kecut. Wahuwa utai hamid iku ma susu fihi kang iku ing dalem ma mulu hatun utawi asin wal mahidulan poan kang ngetoake untuk poan kang ngetoake untuk. Wahuwa utai mahid iku allazi poan ukhrija kang dentoake opo zubduhu untuk e allazi biwat ilmai kelawan nyalahake banyu fihi ing dalam allazi wa tahriki hilan ngubah-ngubahake allazi wal jamidulan poan kang atos walau bil infahati senajan to kelawan den campur babat den campur babat bikasir kelawan kasroi hamzah wafatil fa'ilan fathai fa'
tasditilha illa tasditeha wahia utawi infihah iku kirsul jamali babate unto wal jadiyilan cempe madama ing dalam selagini langgeng opo jadiy iku yardo unyusu opo jadiy wahia utawi infihah iku syai'un suwici-wici yustah rojukang dento aki opo syek min batnihi saking wetenge jamal asfaru kang kuning wal aki tulan pewan kental keju samini bifatil hamzati kelawan fatai hamzah wa kasri halan kasroi hamzah wa huwa utawi akit iku allazi perkor yuta khudukang ten alap opa allazi minalabani saking pewan al-makhizi kang kang ngeto aki untuk yud bahu den masa opo allazi hatta yusoro sehingga den peres opo ma'uhu banyune allazi wa khoro jalan kejobo bilabani kelawan dawuh laban opo asamlu gaji walau min labani umihi senajan to saking gaji pewane pewane ibu esopi amatah niku anapun utawi nyetai sopi pinah witamrin kelawan sepadane kurmo watana wuluhulan ngelongake sopi lan ngelongake sopi nahwa safufi ing sepadane jamu bifatisini kelawan fatahisin wahuwa utai safuf iku adawa utombo lil islahi kronom bagusa kiawa ka ihrojirihi koyotine ngetoake angin mincovihi saking wetenge sopi ya falaya turu moko orang bahayani opo tangki tahniku ilah walam ya buluk lan turung tumeko sopo sopi alhaulain di engrong taun takriban kelawan itungan marg-margi falaya turu moko orang bahayani opo ziyad datu nahwi yaumaini nambahi sepadane rong dino hakazai lingau kaya mengkono falayaduru ziyadatun nahwi yauma ini kola dawu sopa asyar kawiyo wakola lan dawu sopa asyaihu guru rupane usmanu fitu fatil habibi wal mutamadu taikul mutamad iku adororu bahayanini ziyadah lianal haula ini krono temen setuhune rong tahun ikutah di diatun bongso matesi hilaliatun kang bongso hilal kama koyotine tahti dia hilaliyah zakaronutur ing masuk asai hurupani aliyun asyibro malisiyu wanukilalan tinukil opo misluhu padane ma anil kolyubi saking imam kolyubi kauluhu utawi dawe ke musonnef rupane baulu sobiyi ila akhiri hitumeko akhiri kauluhu iku al baulu utawi baul iku koyidun koyid al awalu kang kawitan wa sobiyu utawi sobi ayat zakaru tegesi lanang al muhakkoku kang den nyata aki iku koyidun koyid sanin kang kaping pindu wa kauluhu utawi dawe ke musonnef rupane allazi lam yat'am ghairul labani iku qaidun qayyid salisun kang kaping telu wa kauluhu utawi dawe ke musonnef rupane lam yabluk al haulaini iku qaidun qayyid rabiun kang kaping papat intaha was tutuk opo kola Syekh Usman wal mutawasitatu wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.